pedot. Jaranan pedot. Jarane irik lo walah nabrak gapura ayo yo alah lo lah dalah ayo campur sari joget kreasine datang seni yen lagi nonton jaranan ojo lali melu goyang pinggul bisa nyenengke hati saya patok jogete matok pasti podo kapranan yen lagi nonton jaranan goyang bukange aduh penake kae sagae buka siti jos ayo podo nonton jaranan campur sari joget lan gedinge datang seni yen lagi nonton jaranan ojo lali melu goyang pinggul iso nyenengke ati saya patok jogete matok pasti podo kapranan yang lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh penake kae sagae buka siti
nuju saiki wis bukti kowe anyelaki ora patok becikmu yen kepetuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali supae ye piye karepe kok aneh wong gawe goreng ngeseput nuju saiki wis bukti kowe anyelaki ora patok becikmu yen kepetuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpae ye piye karepe ye piye karepe gaya dangdut joget gaya dangdut pantes yen minggat mikut lenggak lenggo gawe gaya ya pantes yen pirapane sak solae digawe-gawe dangdut gayane
Jarwa sarpa wong manis tan samalelo dateng gersane ndro kabeh buka wonten sangamon Sarwa sarwa wong manis kang sambalelo datat kersa nindra tapi kondha mung tansah ngelamun ngeli ana yen urung ingkang sinetya adat atung klokro kok aja seneng lampun hey oh ye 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 oh ae ao os ye ao ao ya ao Kebulan rintang semene amadami jagat saisine binarong suarane bersih gugah rasa tutut ati nawalo hitawaca atiku saya karonta-ronta surasane gawe tuwa sliramu te kok percaya tresno saiki ngerti karepmu yen sliramu arep bisa aku saiki aku
wis ngerti yen sliramu bakal angkon dadi sliramu putra nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebawisa aku kowe kudu bisa tresno saiki ngerti karepmu yen sliramu arep bisa aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal angkon dadi sliramu putra nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebawisa aku kowe kudu bisa tresno ayo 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 yo nyoto wancine wis tambah anglaras wis cuma wis biar kumlaring budaya jalma kang cinandra karawitan barung ipo terus abarung anyegei mregiatan ambosani ayo ayo ojo klokro mregudiya dadiya sarana nyoto wancine wis tambah anglaras wis cuma wis biar kumlaring budaya jalma kang cinandra karawitan barung andang ipo wis ambarung anyegei mregiatan ambosani ayo ayo ojo klokro mengudiya dadiya sarana
Ayo yo yo yo. Piye jaluk apa? Eh. Op. Itu jaluk apa? Rene jaluk apa iki? Hah? Ayo. Tenang. Wah. Iki ajane dadi apa kemalan panganan iki? Ya. Jaluk apa kuwi? Oh. Ya Mas Minang kuasa tidak diusodo kali krupyuk kokorang kurang watang apa iwak utuh iya mas gondong adang-adang ora bisa kapatuh salah lagi salah tertonati banjir kanal keh watune krikel eloke ya mas pemuda saiki durung kenal kok wani coba jawe Sompret kempung mungkung sendang reok ketipung imbal benang loro wos letro sompret belok jalan gepang jongklang parake kidal macan mangap megap bocah gadok kalian kipra wos prondok kagunan reok prajoto gawe kepiro Yo! Ah! Ah! Yo! Ah! Yo! Yo! Ah! Ayo, yo. Hey! Mas pada no sing ngajak bocah bagus. Eh